Masuk ora? Mas. Weh, apa? Kerja ya, Mas. Yo, kok nek ora kerja sing tinggal depo apa? Ora ngono, nek aku ora kerja tak ngerjani kowe wae. Ya jalan. Ayo, Bos. Pancene mung pengangguran durung ana penghasilan esok turu sore. Sama ada nganggur bareng Rawansa, yes. Kak Jujuri, selamat malam. Sampai
dirayu, mau coba buang tuh. Kenapa? Aku wedi lho.